Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'usi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masobihidz dzullam, amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah dahat kinabekten, ingkang tansah kawula tenggo, kawula cadhong, kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Bapak Kepala Desa Mranggen Al Mukarrom Bapak Kazis Fuadi, dalah Ibu ingkang tansah kita dereki, kita mulyakaken, fa insyaallah kita dereki ugi menggah peraturan dalah peraturanipun, ugi kagem sedaya jajaran perangkat Desa Mranggen, sedaya tokoh masyarakat ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun, sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kita sedaya dereki, kita sedaya mulyakaken beliau Ketua BPD Desa Mranggen, ugi ingkang tansah kita mulyakaken beliau Kepala Sekolah SD Negeri Mranggen 1 beserta sedaya Dewan Guru SD Negeri Mranggen 1 ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala, ingkang tansah kita dereki, kita sedaya taklimi. Ugi boten kasupen dumateng lembaga Desa Mranggen sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah. Boten kasupen ugi dumateng Ibu Ketua Muslimat Ranting Mranggen ingkang tansah kita mulyakaken, kita dereki, ugi kagem sedaya jajaran kepengurusan Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Mranggen ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen ugi dumateng Ibu Ketua Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Desa Mranggen ingkang tansah kita takdimi, kita mulyakaken, ugi dalah sedaya jajaran kepengurusan Fatayat Nahdlatul Ulama Ranting Mranggen ingkang tansah kamulyakaken Allah. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau sedaya bapak-bapak Linmas Desa Mranggen ingkang masya Allah luar biasa, beserta Bapak Banser Desa Mranggen ingkang sampun mengawal adicara kanthi seindah ini, kanthi serapi ini, kanthi setertib niki, nggih mangke. Alhamdulillah, kita dongaaken mugi-mugi Bapak Banser, Bapak Linmas saestu dipun paringi gampil gesang donya akhiratipun, amin ya robbal alamin. Masya Allah, sekedap nggih, Mbah, iklan nggih, setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Niki tisu mboten diecang nggih, Mbak, mboten dietang nggih, Mbak Eca. Nggih, tasih wonten mboten teng wingking, Mbak Eca? Oh, sampun, walah nggih, matur sembah nuwun nggih. Ya Allah. Alhamdulillah. Kok mundur, ajeng mendhet malih? Oh, kula kinten mendhet malih ngoten, Bu. Masya Allah, matur sembah nuwun, Mbak, nggih. Kula lajengaken, nuwun sewu, iklane sampun cekap nggih, Mbak, nggih. Teng mriki ibu-ibu Garfa PAC Kecamatan Srumbung ingkang tansah kita mulyakaken, kita napa banggaaken ugi, alhamdulillah dengan adanya sedaya ibu-ibu Garfa menika adicara tambah lancar, tambah rapi. Allahumma amin. Ugi kagem sedaya tokoh NU, tokoh agama, tokoh masyarakat sedaya, para bapak kiai, para ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang rawuh wonten mriki ingkang nyuwun agunging pangapunten. Dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Suriyatan watan vidiyatan dalah sedaya banom NU ingkang rawuh wonten mriki ingkang tansah kawula mulyakaken. Mboten kasupen ugi dumateng menika grup qasidah saking pundi, Bapak? Bapak napa Mas niki? Oh, Bapak, walah nggih, wong pun brengosen nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah, Bapak dalah Ibu saking mriki mawon, Mranggen mawon. Oh, nggih, berartos Jogja nggih, Mbah. Alhamdulillah, saking Jogja ingkang luar biasa, ingkang sanget sae. Ugi mboten kasupen dumateng Bapak sound system, Bapak-bapak YouTuber. Oh, sound system mriki, kula mah noleh mriko, pangapunten Pak YouTuber, ya Allah, walah teng mriki ketutupan Pak Banser, Pak. Dados nganu niki. Nah, kula napa mandange Pak Banser ngoten. Nah, niki pun terpandang Pak sound system nggih, masyaallah Pak sound system, matur suwun niki estu suwantene kula sing biasa saja menjadi cetar membahana nggih, Pak, nggih. Alhamdulillah, mugi-mugi Pak sound system tambah laris, tambah barokah. Allahumma amin. Syaratnya laris sampun preso nggih, Pak, nggih. Ampun larang-larang. Oke. Okay. Mriki ugi sedaya para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken, ibu-ibu, bapak-bapak sedaya, ugi bapak-bapak YouTuber ingkang masyaallah luar biasa saestu ingkang tansah kita mulyakaken. Saderengipun monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan, karohmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya nggih, Mbah, nggih. Pramila monggo nikmat ingkang werni-werni niki, nikmat ingkang saestu kuwathah sanget niki sareng-sareng kita syukuri, kita ikraraken kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki sampun tepang kalih kula sedaya nggih, Mbah, nggih? Dereng, Mbah. Masya Allah, berarti pancingan nggih, Mbah, nggih. Napa niki, nuwun sewu, keranten kula niku wonten pucuk gunung, Mbah. Kula saking Kaliangkrik, Mbah. Nggih, niki tepangan sekedhik nggih, Mbah, nggih. Keranten nek pepatah ngendikaaken tak kenal maka ta'aruf, Mbah. Nah, ngoten jenengan tak sayang mawon. Nah, tak kenal maka ta'aruf. Ngoten nggih, Mbah, nggih, kenalan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nepangaken nami kula Nana. Kadosipun senaosa sampun wonten ingkang preso nggih, Mbah, nggih. Nami kula Nana, N Ana, N Ana. Oke, kemutan nggih, Mbah. Menawi nama panjang nggih Nana, ngoten, Mbah. Niku nama panjang. Menawi nami lengkap kados ingkang kala wau sampun kasebataken, kawula pinaringan nami Fikri Nilnal Muna Labibah. Gampil napa gampil? Gampil. Sinten, Mbah? Allah Karim. Nah, nek niku lek singkate, Mbah, Masya Allah nggih. Mboten napa-napa. Nyumanggaaken ingkang badhe nimbali dos pundi nggih, Mbah, nggih. Nana monggo, Fikri monggo, Nilna monggo, Muna monggo, Labiba monggo, nyumanggaaken panjenengan. Ingkang baken ampun Mas, ngoten mawon nggih, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, bingah remen sanget kawula waget lumarap sowan mriki, kala kepengker kawula katimbalan kaliyan Al Mukarram Bapak Soeharto dalah rombongan dipun dawuhi sowan mriki nderekaken para rawuh sedaya. Mbok pilih sakmangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun saha kalepatanipun, saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Kula tes riyen nggih, Mbah, nggih. Kula pantun rumiyin nggih, Mbah, nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ubur-ubur ikan lele, para rawuh dos pundi kabare? Kirang kompak nggih, Mbah, nggih. Kula wangsuli malih, tasih ikhlas. Nggih. Monggo sareng-sareng ngendika sae. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Ampun dangkat, Mbah. Nah. Ubur-ubur ikan lele, para rawuh tos pundi kabare? Ubur-ubur ikan lele, ingkang rawuh mugi lancar rejekine. Amin. Alhamdulillah. Sak menika pantune sampun disolawati riyin. Ngoten nggih mangke. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلوا على النبي محمد. Alhamdulillah. Nikmat nopo kemrungsung? Nikmat nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi saestu rawuh kula lan panjenengan wonten mriki ndadosaken setunggaling sababiyah kiyambak tambah semangat ngibadahe, tambah istiqomah ngibadahe nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi saestu kita sedaya dipun kempalaken wonten mriki pinaringan kempal ingkang mardiyah, kempal ingkang pinaringan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, remen saestu bingah kawula waget pepanggihan kalian Bapak Ibu sedaya teng mriki sareng-sareng. Monggo kita sedaya berusaha niat ingkang sae. Ngoten nggih, Mbah. Kita sedaya dandosi niat kula lan panjenengan sami sing kala wau saking dalem niate teng mriki kepengin selfie-selfie misale nggih, Mbah, nggih. Sak menika dipun niati ngaji sambil, nah, selfie-ne kantun. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Ingkang baken, ingkang sepindah, monggo kita sedaya tata niat kiyambak dipun niati ngaos, dipun niati silaturahim. Kala wau Pak Lurah sampun ngendika harus ngaji kanthi keadaan bahagia. Leres napa leres? Sedaya bahagia nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah. Pokoke nek saking napa kita sedaya kalih guru-guru TK sampun dipun ngendikani, buat apa susah, buat apa susah, susah itu ada gunanya. Ngoten nggih, Mbah. Pun makin nek diterasake ndak malah nyanyi teras nggih, Mbah, nggih. Ning mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mangke nggih, Pak Urjen, nggih. Nah, teng mriki saestu remen bingah sanget. Monggo kita sedaya bahagiakan manah kula lan panjenengan, kita sedaya tenangaken manah kula lan panjenengan sedaya di antara kesibukan donya ingkang luar biasa. Ingkang sedinten sedalu kita sedaya niki antuke mados ngelmu kalian antuke mados arta kathah pundine, Mbah? Mados arta nggih, Mbah, nggih. Mados arta seminggu ping 7, mados ngelmu seminggu ping pisan. Wonten Mbah ingkang kados ngoten nggih. Masyaallah, mboten napa nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi teng mriki kita sedaya diparingi kesempatan antuke mados ngelmu mboten namung selapan sepindah, seminggu sepindah, tapi كل يوم كل وقت اللهم آمين. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Teng mriki kita sedaya dipun paringi kesempatan ingkang luar biasa. Masyarakat Desa Mranggen sedaya nganakaken selapanan ingkang kathah sanget manfaatipun. Kathah sanget insyaallah barokahipun. Sing sakjatose kita sedaya yah menten niki nek teng dalem scroll TikTok nopo zikiran? Scroll TikTok nggih mangke, kinten-kinten WhatsAppan nopo berjanjenan? WhatsAppan. Rawuh sedaya nggih, Mbah. Alhamdulillah. Nah, niki kita sedaya sing waune kegiatane kurang manfaat, kegiatanipun kirang positif, dengan adanya selapanan ngenten iki, Pak Lurah, dalah sedaya jajaranipun, Ibu Ketua Muslimat, Ibu Ketua Fatayat, dalah sedaya sederek-sederek wonten Mranggen nganakaken pengaosan selapanan. Mugi-mugi lestantun nggih mangke. Insyaallah dengan adanya pengaosan kados mekaten niki, kumpal kumpule kula lan panjenengan sedaya teng alam donya ngenten niki dadosaken boten namung kempal teng donya, tapi dumugi suwarginipun Allah Subhanahu wa Taala. Keranten dipun ngendikaaken bahwa siqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah, pun ngantuk, Mbah. Nah, ting mriki dipun ngendikaaken wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kula lan panjenengan sedaya niki benjang badhe dipun lebetaken suwarginipun Gusti Allah kanthi keadaan rombongan. Rombongan ting mriki rombongan sederek-sederek Mranggen. Benjang lajeng dipun paringi salam, Mbah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Dipun sambut kalian malaikat-malaikate Gusti Allah, diaturi salam. Ibarate nek basa srumbunge nggih ngenten. Napa leres niki rombongan saking Mranggen? Enggih, ngoten, Mbah. Swarga mboten niki, Mbah? Nggih, mantep nggih, Mbah, nggih. Salamun alaikum, napa leres niki sedaya rombongan saking Mranggen? Nggih, alhamdulillah. Ingkang ngendika nggih mugi-mugi benjang sareng-sareng nggih, Mbah, nggih. Sing mboten ngendika nggih mugi-mugi tetep sareng-sareng. Allahumma amin. Nah, niki monggo para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dengan keadaan kula lan panjenengan sedaya badhe dipun lebetaken kanthi keadaan sareng-sareng, tapi syarate mboten namung kok rombongan tok, Mbah. Kita sedaya kedah mbangun ketakwaan dumateng Gusti Allah, kedah berusaha takwa dhateng Gusti Allah, berusaha manut kalian aturan-aturanipun Gusti Allah. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, kullukum yadkhulunal jannah illa man aba. Sedaya makhluk-makhluke Gusti Allah, khususipun menungso-menungso umat Kanjeng Nabi niki badhe dipun lebetaken swarga illa man aba, kejaba piyantun ingkang boten kersa. Kersa sedaya nggih, Mbah, nggih, nek mriki nggih. Kersa sedaya. Sing boten kersa niki ingkang dos pundi? Dipun wastani piyantun-piyantun ingkang boten takwa, boten kersa nderekaken tindak lampahe Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillahi min dzalik. Insyaallah, Mbah, kita sedaya ingkang kersa tolabul ilmi, ingkang kersa ngathah-ngathahaken teng mriki ngamaliyah-ngamaliyah ingkang sae, mugi ndadosaken sababiyah kiyambek waget kagungan hak melebet suwarginipun Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya robbal alamin. Kathah sanget ingkang kedah kita sedaya dandosi nggih, Mbah, nggih. Tenggene donya ingkang namung sementara niki, kita sedaya teng alam donya namung sauprit wektale nggih, Mbah, nggih, sekedhik sanget. Nek cara Kaliangkrike sauprit, nek mriki napa, Mbah? Oh, sami olah nggih. Nah, sauprit wektale kula lan panjenengan sami tenggene alam donya niki namung sekedap sanget. Mboten namung sekedap, tapi sekedap sanget. Tujuanipun Gusti Allah napa? Nitahaken kita panjenengan sedaya mboten sanes wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tujuane Gusti Allah kagem ngutus kula lan panjenengan sedaya niki ngathah-ngathahaken ngibadah dumateng Gusti Allah. Niki niat ngibadah mriki nggih, Mbah, nggih, niat silaturahim, niat ngaos, niat nambahi ngamal, niat dikiran, werni-werni niate nggih, Mbah, nggih, sedaya mugi kagolong ngibadah dumateng Allah Subhanahu wa Taala. Lajeng kula terasaken, Mbah, teng mriki dengan adanya Gusti Allah ngutus kula lan panjenengan sami kagem ngibadah dumateng Gusti Allah niki kuwathah sanget ngibadah-ngibadah ingkang dipun utamakaken. Nate setunggaling sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah." Sareng nggih, Pak. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Loh, loh, loh. Ampun niki, Ibu, hemat sangat, Pak. Masya Allah, tak kinten yuk di nganu. Oh, niki nuwun sewu kalian napa kotak amal berjalan nggih, Mbah, nggih. Kula imbeti solawate nggih, Mbah. Sedaya somo sangu napa mboten, Mbah? Kathah napa sekedhik? Kinten-kinten nek sangune ijo-ijo kalih kuning-kuning sing dilebetke pundi? Ijo nggih, Pak, nggih. Alhamdulillah. Kinten-kinten nek sangu abrit kalih biru sing dilebetke pundi? Panggah kuning, sinten sing ngendika kuning? Masyaallah nggih, saikhlasipun. Ngaten nggih, Pak, nggih. Monggo sareng-sareng kalian napa teng mriki qasidahan. Shallu ala Nabi Muhammad. Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah, Muhammad ibni Abdillah wa ya qari kitabillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ibni Adiyah Muhammad, Ibni Adiyah Muhammad, Ibni Aliyah Muhammad, Ibni Aliyah. Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di, Muhammad qala ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammi min dhanbi wa ghafaru dhunuballah, wa sammi min dhanbi wa ghafaru dhunuballah, ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Aliyah, Muhammad ibni Aliyah, Muhammad ibni Aliyah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Sampun sedaya napa dereng, Mbak Panitia? Dereng. Oh nggih. Ingkang dereng sebelah pundi, Mbah? Panggung, sinten sing ngendika panggung? Masya Allah. Mbak Panitia, nuwun sewu. Mriki, Mbak Panitia, nggih. Mriki kula menawi ibu-ibu bapak-bapak mangke mriki nuwun sewu. Sekedap, tapi nek kula sangu nggih, Mbah, nggih. Nek mboten nggih. Terus pundi niki, Mbah? Utang, Mbah, nek mboten. Alhamdulillah. Kalih nyusul ingkang dereng-dereng nggih, Mbah, nggih. Menika nerasaken pematur, Mbah. Alhamdulillah, mugi-mugi sedaya amaliyah panjenengan saestu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ijoli ingkang langkung kathah, langkung barokah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki ngibadah tenggene alam donya niku werni-werni sanget nggih, Mbah. Setunggaling dawuh, setunggaling sahabat niki matur dumateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ayyul amali ahabbu ilallahi ta'ala?" Dipun riwayataken wa an Abi Abdillah bin Mas'ud, teng mriki dipun ngendikaaken, Mbah, wonten kitab Riyadhus Shalihin nggih wonten pemature ngonten. "Ayyul amali ahabbu ilallahi ta'ala?" Kanjeng Rasul, ngamal nopo to sing paling diremeni kalian Gusti Allah? Ngamal nopo to sing paling dicintai kalian Gusti Allah? Kiyambak ditresnani Pak Lurah remen boten, Mbah? Remen. Ditresnani Pak Bupati remen boten, Mbah? Remen. Ditresnani Pak Presiden remen nggih, Mbah, nggih. Kita sedaya ditresnani sinten kemawon niki bingah mesti remen. Nah, niki ingkang badhe tresnani ngamal sing paling ditresnani Gusti Allah, zat ingkang nitahaken menciptakan kula lan panjenengan sami, ingkang maringi nikmat kiyambek waget bernafas, waget ambekan nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah ingkang maringi nikmat irunge kiyambek bolong kalih madhepe mandap nggih, Mbah. Nek madhep minggah dos pundi nek Jawa? Nah, niki nggih, Mbah, nggih. Ingkang maringi nikmat werni-werni niki badhe tresnani piyantun-piyantun ingkang kersa ngamal niki. "Ayyul amali ahabbu ilallahi ta'ala?" Dawuhipun Kanjeng Nabi sepindah, "As-sholatu ala waqtiha." Salat tenggene wekdalipun, tepat waktu. Sedaya sampun somo zuhuran, Mbah? Asaran sampun, Mbah? Pukul pinten asare, Mbah, biasane? Sekawan. Oh nggih, berartos gangsal menit malih nggih niki nggih. Mangkin ndak asare telat ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, panjenengan daleme tebih napa caket? Tebih, berartos gangsal menit sing tebih. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niki nerasaken matur. Napa sepindah "as-sholatu ala waktiha"? Piyantun ingkang kersa salat tenggene wekdalipun. Piyantun ingkang ketika azan sampun berkumandang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," niki langsung trenyuh kersa nindakaken salat. Kinten-kinten sederek serumbung niki nek pas wekdal pentung duhur kok tasih tenggene kebon salak, lanjut metik salak nopo tindak masjid? Ah, nggih, jujur nggih, Mbah Kakung nggih. Niki sing jujur Mbah Kakung. Nek ibu-ibu tindak masjid nggih. Alhamdulillah. Kinten-kinten nek pas wonten tenggene peken Serumbung ngoten niku, Mbah. Utawi wonten artos nggih, Mbah, nggih. Utawi teng peken Muntilan panjenengan tindak midanget adzan duhur, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," lanjut belanja nopo wudu? Belanja nggih, Mbah, nggih. Umume ngonten nggih, Mbah, nggih. Nah, Masya Allah, mugi-mugi kita sedaya ke depan menawi mireng adzan langsung tergerak. Allahumma amin. Pelan-pelan nggih, Mbah, nggih. Gusti Allah mboten nuntut kita sedaya kedah langsung taat, kedah langsung takwa, langsung ngibadahi 24 jam nonstop, boten. Pelan-pelan, Islam niki rahmatan lil alamin. Rahmat kagem sedaya umat-umatipun, kagem sedaya makhluk-makhlukipun Gusti Allah. Nah, niki kula nerasaken matur, Mbah. "As-sholatu ala waktiha" niki sangat-sangat dipun utamaaken kalian Kanjeng Nabi, sangat dipun cintai kalian Gusti Allah. Setunggaling riwayat, panjenengan sampun nate midhanget criyosipun Hamid Al-Lafaf, Mbah? Dereng. Tapi pun preso napa dereng, Mbah? Dereng. Nek kalih Bella Bonita preso, Mbah? Preso, Masya Allah, besti nggih, Mbah, nggih. Nah, niki kula maturaken babakan Hamid Al-Lafaf. Niki bukti nyata piyantun ingkang kersa salat tidak hanya dicintai Allah Subhanahu wa taala, tapi ugi dipun lancaraken sedaya urusan gesangipun. Allahumma amin. Hamid Al-Lafaf niki setunggaling wekdal, Mbah, kagungan permasalahan gesang, kagungan keruwetan gesang. Namine keruwetan gesang niki insya Allah umumipun babakan donya. Leres nggih, Mbah. Keuangan, kesehatan, ke napa malih, Mbah? Nah, ke yang lainnya nggih mangke. Nah, niki ingkang dadosaken mboten ayeme manah kula lan panjenengan sedaya keranten ngemut-ngemut babakan donya. Nek ngemut-ngemut Gusti Allah babakan akhirat, insya Allah ayem. Leres nggih, Mbah. Nah, niki Hamid Al-Lafaf niki setunggaling wekdal boten kagungan bahan makanan, boten kagungan, nek cara sakniki sekul boten nenten, kelan nggih boten nenten, napa malih kelan emi sampun dibikak dereng, Mbah? Nah, monggo kalih dipun kersakaken nggih mangke. Insyaallah kula terawang kelane emi, lawuhe kula wau dereng patos nganu, Mbah, melirik-melirik nggih, Mbah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niki estu Hamid Al-Lafaf niki sangat kebingungan. Delalah garwane ugi protes. Namine ibu-ibu nek brambange teras protes boten, Mbah Kakung? Nggih, nah niki boten nggih nek ibu-ibu mriki. Masya Allah, luar biasa. Solihah sedaya nggih, Bu. Nah, niki Hamid Al-Lafaf dipun protes kalian garwane. Nek cara serumbunge nggih ayang papi, ngoten. Nah, ayang papi, nun sewu, niki kita sudah tidak punya bahan makanan. Akhiripun Hamid Al-Lafaf niki banget ajeng dos pundi, delalah gadah gandum, gadah gandum dereng dipun selepaken. Lajeng malih delalah dinten menika kagungan tugas sawahe sabine niki kaliran toyo. Delalah dijatah kaliran toyo. Nek sakniki toyo alhamdulillah sampun kathah nggih, Mbah. Nah, rumiyin niki bagi-bagi. Nek kok mboten ditunggoni direbut kalian tanggi. Enten, Mbah, teng mriki? Oh, kathah, Masya Allah. Nah, niki nuwun sewu. Nah, terus Hamid Al-Lafaf bingung, basan ngonten medal saking griyone kendaraane ketlingsut, Mbah. Jaman riyen nggih keledai utawi jaran ngonten niku, Mbah. Nek jaman sakniki sepedane, nek kiyambek pun geger nggih, Mbah, nggih. Nah, Hamid Al-Lafaf bingung, akhiripun teko majeng tindak berjalan di tengah-tengah perjalanan niki dintene dinten Jumat, dipun riwayataken wonten kitab enten adzan Jumat, Mbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akhirnya Hamid Al-Lafaf kondur, kondur niki nopo? Badhe santun gantos pakaian ingkang paling sae. Ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Dipun dawuhaken Gusti Allah, ya bani Adam, he anak turune Nabi Adam, he menungso-menungso, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Menawi kula lan panjenengan sami badhe tindak wonten masjid dipun anjuraken ngagem pakaian ingkang paling sae. Leres napa leres? Simbah-simbah badhe tindak masjid kalih tindak peken agemane sae pundi? Peken. Badhe konjalan kalih tindak masjid agemane sae pundi? Konjalan. Kinten-kinten mukenane setahun tumbas ping pinten? Setunggal, estu niki setunggal. Enten boten sing pun tayumen boten gantos-gantos? Pun penguk boten gantos-gantos? Piyantune nggih rawuh. Bahkan pun suwek tetep diagem. Enten, Mbah? Enten, Masya Allah. Nah, niki kadang kita sedaya dereng waget ngamalaken khudhu zinatakum inda kulli masjid. Teng masjid badhe sowan Gusti Allah, badhe salat niki ngagem ageman ingkang paling sae. Kiyambek nek damel tumbas ageman boten eman, leres boten, Mbah? Tapi nek damel tumbas mukena eman boten, Mbah? Eman. Enten ingkang rawuh, Mbah? Nggih, Masya Allah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Hamid Al-Lafaf niki mencontohkan nopo? Mulyakaken. Daleme Gusti Allah, mulyakaken masjid ugi nderekaken dawuhipun Gusti Allah. Nek bapak-bapak tindak masjid agemane sae sedaya nggih, Pak, nggih? Alhamdulillah sae napa sae? Sae pun, mboten sah lanjut nggih, Mbak. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, Hamid Al-Lafaf kondur gantos ageman tindak wonten masjid. Sak bakdane cekap wonten masjid, bakdo cekap salat Jumat kondur, Mbah. Wau mboten kagungan napa-napa. Leres nggih, Mbah, nggih. Kondur-kondur dipun riwayataken badhe melebet dalemipun, badhe melebet konten, badhe melebet lawang niki sampun wonten mambet eco-eco. Mambet kelan emi misale nggih, Mbah, nggih. Wah, eco sanget ngoten nggih, Mbah. Nah, niki mambet eco sanget. Akhiripun Hamid Al-Lafaf bingung, dangu dumateng garwanipun, "Ayang Mami." Nah, nek mriki ayang Mami napa Mak? Mak, Bu, ngoten nggih. Nggih. Oh, Mak, walah nggih. Nah, mbokmu, Masya Allah. Nah, ning ngendikane Pak YouTuber mbok ngoten malahan. Nah, niki akhiripun dangu dos pundi kok enten bau makanan enak. Kok waget enten mambet eco-eco, padahal ki mbak wau ketika pas Hamid Al-Lafaf medal saking daleme niki mboten wonten bahan makanan babar blas. Dipun ngendikani, Mbah, kalih garwa estrine ngenten, "Pak Hamid Al-Lafaf," niki garwane nggih kanthi macak cantik nggih, Mbah, nggih. Simbah-simbah nek cantik badhe tindak muslimat napa teng dalem? Tindak muslimat. Nek teng dalem dos pundi kabare, Mbah? Wonten Mbah ingkang ngonten nggih, Mbah, nggih. Masyaallah. Nah, niki umume ngonten nggih. Nah, niki nek napa piyantun-piyantun zaman riyen, khususipun para garwa-garwanipun wali-walinipun Gusti Allah, nabi-nabinipun Gusti Allah niki cantike di hadapan suami nggih, Mbah, nggih. Mboten di hadapan suami orang ngoten nggih. Nah, nuwun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Hamid Al-Lafaf dipun sambut kanthi keadaan mboten keluar-keluar nggih, Mbah. Nah, niki keadaan bersih, keadaan sae. Akhiripun ngendikani garwane matur ngenten, "Mas Hamid Al-Lafaf, kala wau niki wonten piyantun rawuh mriki. Beto kendaraan niki ambek ingkang kala wau ketelingsut. Sepeda, nek cara sakniki sepeda sing mau ketelingsut, sepeda motor sing mau mboten nenten niki balik malih. Tidak hanya sepeda motor yang balik, tidak hanya keledainya yang balik, tapi nopo enten piyantun wau beto kalih karung, Mbah. Setunggal karung isine arto, setunggal karung isine bahan makanan. Alhamdulillah." Lajeng garwane bingung dos pundi niki kok wonten karung kados mekaten. Piyantun mau ngendikani, "Niki opahe Mas Hamid Al-Lafaf ingkang sampun kerja tenggene Sing Maha Kuwasa. Kersa mendahulukan sholatnya sebelum perkara dunia." Ngoten nggih, Mbah, nggih. Pramila leres dawuhipun Gusti Allah ingkang ngendikaaken, wa mayyattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sinten kemawon piyantun ingkang kersa takwa, kersa manut dumateng Gusti Allah. Maose salat nggih, salat, maose siyam nggih, siyam. Niki insyaallah yaj'al makhraja. Sedaya keruwetan gesang kiyambak niki diudari kalian Gusti Allah. Sedaya permasalahan gesang kiyambak niki gampil di hadapan Gusti Allah. Leres nggih, Mbah, nggih. Gusti Allah badhe ndamel kula lan panjenengan sedaya lancar jaya niki bisa. Gusti Allah badhe ndamel piyantun ketulo-tulo nggih waget. Leres napa leres? Pramila monggo mugi-mugi kiyambek waget mendahulukan Allah saderenge donyanipun Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Pun ngantuk napa dereng? Pun bosen napa dereng? Pun dahar napa dereng? Sampun nggih, alhamdulillah. Dereng ugi, Mbah. Nah, niki dipun sholawati riyin nggih, Mbah, nggih, sareng-sareng kersane Bapak Orjen mboten ngantuk ngoten nggih. Napa simbah-simbah sing ngantuk? Nggih, ingkang baken kula nggih radi liyep-liyep niki, Mbah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita. Nabi Muhammad. Sareng-sareng somo ngendika Nabi Muhammad. Ngenten nggih, Mbah, nggih. Kekasih kita tauladan kita Nabi dambaan kita Nabi Muhammad idola kita Nabi Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji qad fatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. عليك يا رفيع الشان والدراجي قد فتيجي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji Al-Fatayaji رد العالمين يا أهيل الجود والكرم. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ical ngantuke nggih, Mbah. Sinaosa suwantene kula fales nyuwun agunging pangapunten nggih, Pak Urjen, nggih. Mboten napa-napa nggih, Mbah, nggih. Mangke ingkang mboten fales kalian ibu-ibu vokal. Setuju, Mbah? Nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tenggen mriki kala wau kula manturaken ayyul amali ahabbu ilallahi ta'ala sepindah as-sholatu ala waktiha, salat tenggene wekdalipun. Ngoten nggih, Mbah. Insyaallah kula yakin nek sederek-sederek wonten serumbung Mranggen khususipun lumeberipun dumateng sedaya ingkang rawuh, mugi-mugi pinaringan kesempatan salate mboten telat, mboten kodok nggih, Mbah, nggih, mboten diborong ngoten. Usolli fardhu subhi wal zuhri wal asri wal maghribi wal isya'i borongan lillahi ta'ala. Mboten nggih, Mbah, nggih, mboten. Kula yakin mboten enten ingkang borongan utawi terawih di selain wulan Ramadan, mboten enten nggih, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, keranten salat niki panci dipun ngendikaaken ingkang badhe dipun hisab pertama tenggene akhirat niki adalah salate kula lan panjenengan sami. Mugi-mugi kiyambek dipun kiyataken. Saklajenge napa tsumma ayyu? Sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, bakdone salat tenggene wektale. Nopo ngamal sing paling dicintai Gusti Allah, diremeni Gusti Allah? Jawabipun Kanjeng Nabi, birrul waliden. Piyantun ingkang kersa ndamel sae, kersa ting mriki bektos dumateng tiyang sepuhe. Bektos dumateng tiyang sepuh niki mesti cobane nggih luar biasa nggih, Mbah, nggih. Wong napa ganjarane, balesane dicintai Gusti Allah. Mboten namung berhadiah piring cantik seperti beli daya 15.000 nggih, Mbah, nggih, tapi hadiahe ditresnani Gusti Allah. Mesti kathah sanget cobane, mesti kathah sanget rintangane. Tapi monggo kita sedaya berusaha, napa malih piyantun sepuh, namine tiyang sepuh utawi orang tua niki ketika sampun usianya tambah kathah biasane balik dados lare alit malih. Leres napa leres? Kadang kedah dipun seratosi nggih, Mbah, nggih, badhe ting kamar mandi kedah nuntun. Niki mugi-mugi kita sedaya pinaringan kesempatan dados lare, dados piyantun, nun sewu kok lare, piyantun ingkang birrul waliden. Keranten sampun dipun perintahaken kathah sanget dawuh ingkang ngendikaaken kita sedaya dipun dawuhi dados piyantun ingkang birrul waliden. Niki nek kula terangaken ndak mboten cekap wektale nggih, Mbah, nggih. Keranten sampun pukul 3.45. Asare tabuh pinten, Mbah? Lho, kok gangsal sakniki? Wau sekawan ngoten nggih, Pak YouTuber nggih. Masya Allah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kula terasaken dawuhipun Kanjeng Nabi, akhirnya nopo bakdo dipun terangaken birrul waliden tsumma ayyu? Bakdone nopo Kanjeng Nabi? Sepindah kan sampun as-sholatu ala waktiha. Sing nomor kalih birrul waliden. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh sing nomor 3 nggih menika jihad fisabilillah. Kita sedaya kersa berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi khidmah kiyambek dateng agami, khidmah kiyambek dateng organisasi Islam, dateng Nahdlatul Ulama, ugi dateng organisasi ingkang teng mriki membangun kita sedaya langkung caket dumateng Gusti Allah, dadosaken kula lan panjenengan sami kagolong piyantun ingkang pinaringan amal, pinaringan derajat jihad fisabilillah. Amin Allahumma amin. Nah, jihad zaman sakniki niki mboten namung nek zaman riyen kan perang nggih, Mbah, nggih. Nek zaman sakniki jihate kula lan panjenengan sedaya monggo sareng-sareng dari diri kita sendiri, saking awake piyambak-piyambak nggih menika jihad melawan hawa nafsu. Dawuh Kanjeng Nabi, al kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Piyantun sing sae, piyantun sing sae menggah Kanjeng Nabi niki ingkang dos pundi? Ingkang kersa ngeker hawa nafsune. Kinten-kinten kiambak nek kok kalih hawa nafsune digodha, ayo Bu, marah kepada garwanya. Kinten-kinten marah-marah nopo mendel? Marah-marah. Eh, mendel, Bu. Masya Allah, panci solihah sedaya nggih, Bu, nggih. Bapak-bapak enten ingkang digalaki garwane, Pak? Enten garwane sinten, Pak? Nah, niki ayo, wau ngendika mendel ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Jangankan kita sedaya nggih, Pak, nggih, jangankan bapak-bapak, wong Kanjeng Nabi mawon sing titele kekasih Gusti Allah niki nggih nate diprotes garwane. Sampun nate midhanget criyose nggih, Mbah, nggih? Dipun njuk ajeng serius mboten niki? Walah, Masya Allah. Nah, niki njuk ajeng cekap pukul pinten, Bu? Gangsal. Jenengan teng mriki dugi tabuh gangsal nggih, Bu, nggih. Kula tak mantuk riyen. Setuju? Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih, insyaallah sanes wekdal kula criosi protese Sayyidah Aisyah dhateng Kanjeng Nabi. Nek di Aduh, mboten, ngenjing share loc mawon ngoten nggih, Bu, nggih. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kuwatose ndak kedangon, mangke ibu-ibu tasih tebih nggih, Bu, nggih. Nah, niki singkat cerita saja, pokok intine Kanjeng Nabi niki diprotes kalih Sayyidah Aisyah hingga temurun ayat. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Teng mriki Kanjeng Nabi niku diprotes, Mbah, kalih Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi kula niki kok dereng nate ditumbasake emas permata ataupun kain sutra, ngoten, Mbah. Lajeng akhiripun Siti Aisyah protes kados ngoten niku, temurunlah ayatipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi dipun dawuhi nanting garwa-garwane, pilih satu atau dua, pilih aku atau harta, Pak. Kok dia mawon. Nah, ini kadose sering meresani sinetron nggih, Mbah, nggih. Satu atau dua, pilih aku atau harta. Kan sek nyuwun emas permata. Nah, niki akhiripun ngonten. Akhirnya kalian Gusti Allah dipun dawuhaken qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kinten-kinten milih Kanjeng Nabi nopo milih bondo donya? Akhirnya garwane Kanjeng Nabi sedaya milih Kanjeng Nabi. Ibu-ibu milih garwane nopo bondo donyane? Kalih kaliye ngoten nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nopo nerasaken cerios niki dados kembali ke laptop nggih, Mbah, nggih, makin ndak kok njuk meluncat-meluncat. Dados bapak-bapak menawi kadang diprotes garwane niki panci sampun napa nggih, haliyae ibu-ibu ngoten nggih, Pak, nggih. Enten ibu-ibu sing mboten nate protes, Bu? Enten, Masya Allah, piyantune nggih rawuh nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah, rabbil alamin. Niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Pramila monggo saestu teng mriki sareng-sareng kita sedaya jihad, kita sedaya niat jihad, niat merangi hawa nafsu kula lan panjenengan sami sing biasane badhe napa niki raosipun padaranipun ngelih utawi lapar langsung dituruti dahar, sing biasane kepengin marah-marah langsung dituruti marah-marah, sing biasane galak kalih putrane kepengin galak, kepengin nyeneni putrane, ndukani putrane, monggo kita sedaya somo ngeker hawa nafsu kula lan panjenengan sami. Sing biasane teng mriki nek dangdutan kalih pengaosan rame pundi, Mbah? Oh nah, ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, mugi-mugi sak menika sing rame mboten dangdutan tok nggih, Mbah, nggih, pengaosane ugi. Tapi niki insyaallah kula yakin ingkang rawuh kuwathah sanget nggih, Mbah, nggih. Kadosipun 7000. Teng mriki kathah sanget ingkang rawuh, mugi-mugi imbet ngrembaka, imbet lestantun, amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula tarik kesimpulan napa ingkang sampun kawula aturaken nggih menika monggo di hidup kita sing namung sekedap niki, sing kiyambek mboten mangertos kapan Gusti Allah badhe ngersakaken nggih, Mbah, mboten waget nyang-nyangan nggih, Mbah, nggih. Kados teng peken Muntilan nggih, Mbah. Peken Serumbung pundi, Mbah, nek Serumbung peken? Oh, peken Serumbung nggih. Nah, mboten waget nyang-nyangan teng peken Serumbung nggih, Mbah. Sing biasane salak regine sekilone 12 dinyang dados 5.000 kan ngoten nggih, Mbah, nggih. Sing ahli nyang-nyangan bapak-bapak nopo ibu-ibu? Ibu-ibu. Nah, niki kita sedaya benjang menawi dipun kersakaken Gusti Allah mboten waget ngenyang. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nek pun titi wancine kiyambek mboten waget nyang-nyangan kalih malaikat Izrail. Mugi-mugi berkah silaturahim sing dinten niki kagungan janji kalih malaikat Izrail nggih, Mbah, nggih. Mugi-mugi dipun pending, kita sedaya dipun panjangaken yuswane kanthi taat, Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, menika kesimpulane di hidup kita sing sesingkat ini monggo kita gunakaken kanthi sae, kanthi niat ngibadah dumateng Gusti Allah. Kita dandosi sedaya ngibadah kula lan panjenengan sami ingkang paling utama nggih menika salat kula lan panjenengan, ugi teng mriki bektose kiyambek dhateng tiyang sepuh, jihate kiyambek merangi hawa nafsu, jihate kiyambek di jalan Allah Subhanahu wa taala kados dawuhipun Kanjeng Nabi. Ngoten nggih, Mbah. Mugi-mugi sekedhik wonten manfaatipun, Mbah. Saestu tentunipun para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saking awal dumugi akhir kawula nderekaken para rawuh sedaya kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun, dohir ugi batos, haliyah ugi makoliyah, ingkang kula sengaja utawi boten saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten nggih, Mbah. Mugi-mugi benjang waget pinanggih malih nggih, Mbah. Boten bosen kalih kula nggih, Mbah? Alhamdulillah. Mugi-mugi saestu sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warohmah, dzurriyah solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos dipun kersakaken Gusti Allah, mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin ya robbal alamin. Saderengipun doa menika sareng-sareng monggo kita syairan sareng-sareng nggih, Mbah, nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Ilahi lastu lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi fahab li taubatan waghfir dzunubi. Alhamdulillah, mugi lumantar syair menika ndadosaken sababiyah kiyambek hajate dipun ijabah nggih, Mbah, nggih. Kula yakin, Mbah, sedaya ingkang rawuh wonten mriki kagungan hajat ingkang benten-benten, kagungan keruwetan gesang ingkang benten-benten. Sedaya dipun coba kalih Gusti Allah. Mugi-mugi teng mriki cobane Gusti Allah teng mriki waget dipun udari langsung kalih Gusti Allah, sehingga sedaya permasalahan gesang kiyambak, keruwetane gesang kiyambak saestu dipun paringi gampil, dipun udari langsung kalian Allah Subhanahu wa taala. Ugi sedaya hajat kula lan panjenengan sami, hajat donya, hajat akhirat, mugi-mugi pinaringan ijabah, pinaringan gampil samudayanipun, dipun kiyataken manahipun, dipun kiyataken eman islamipun. Amin amin ya robbal alamin. Niki sakjatosipun kathah sanget ingkang langkung sepuh nggih, Mbah, nggih, namung kula kok dipun dawuhi sekalian doa menika nderekaken dawuh nggih, Mbah. Monggo kita sedaya ndonga sareng-sareng, mugi-mugi saestu sedaya hajat sederek-sederek ingkang rawuh wonten mriki dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafu sholih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana ya Allah. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa limuallimina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala dainan illa qadaitah, wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya Allah, illa qadaitaha ya Allah, illa qadaitaha ya Allah, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Bil qabul wal ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.